Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing dalu menika lumantar dawuhipun panjenenganipun Al Imam Ibrahim Al-Madbuli inggih punika dawuh wa'lam an-nadzikra asra'u fil fathi min sa'iril ibadat. Dawuh ingkang nembe kemawon kita mirengaken menika rumiyin nate dipun aturaken dening panjenenganipun Syekh Ibrahim Al-Madbuli kangge maringi wejangan dhateng sedaya pengikut utawi jamaahipun perihal tentang futuhiyah, yaiku kebuka ing ati sangking hijab ingkang nutupi dhateng batiniyahipun pengikutipun Syekh Ibrahim Al-Madbuli. Perlu kulolan panjenengan mangertosi an-nadzikra sak temene dzikir. Mbuh niku dzikir jahr, mbuh niku dzikir sir. Dzikir jahr ya iku dzikire ilat utawa lisan kulolan panjenengan nyebut la ilaha illallah utawi Allah Allah. Buhatan beriku anna dzikra sak temene dzikir sir yang dilakukan fil qalbi di dalam hati, fir ruh di dalam ruh kulolan panjenengan langkung-langkung fil khaufi dan fil akhfa. Jari nimbah Kiai Ibrahim Al-Madbuli iku asra'u luih cepet fil fathi kanggo kebukae hijab yang selama niki nutupi batin ati kulolan panjenengan sehingga kulolan panjenengan boten saged mirsani musyahadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dikir niku wau ngalahake min sa'iril ibadat ibadah-ibadah lain kangge buka hijabing ati sehingga ati kulolan panjenengan menika saged wusulul ma'rifat, saged wusul kepanggih ketemu rujuk dateng Allah Subhanahu wa taala. Mula nak mirsani menika dawuh tidak ada alat yang mempercepat kita untuk bisa wusulul ma'rifat ilallah. Boten wonten sarana ingkang saged nyepetaken dhateng batin kula lan panjenengan supaya batin kula lan panjenengan menika saged mi'raj, saged rujuk kepanggih dhateng Tuhan kula lan panjenengan kejawi namung zikir. Pramila dawuh niki diperkuat malih dening panjenenganipun Al-Imam Asy-Syaikh Madyan. Panjenenganipun nate dawuh wala yasihu lahu al-kashfu wa raf'ul hijab illa bimulazamati dzikri wa hadhihi tariqun yasilu biha as-salik bisur'ah. Jarine panjenenganipun Al-Imam Madyan ingkang rumiyin nate mejang utawi njelasaken dhateng sedaya santri, sedaya jamaah, sedaya pengikutipun bab masalah wusul suluk wala yasihu lahu
ora sah kanggine salik, tidak akan bisa tenggene bab masalah nopo ya iku al kasfu wa raf'ul hijab, kasfu kebukai satir, kebukai tutup yang selama niki menghijabi nutupi antarane batin termasuk atine hamba nggih kula lan panjenengan dateng Allah. Wa raf'ul hijab, ilangi penutupi ati sehingga ati menika mboten saged mirsani dhateng Allah illa bimulazamati dzikri ay bimuda wa mati dzikri, kejaba kelawan selalu ngelanggengake ngistiqomahake dzikir. Merga napa wa hadhihi tariqun, ya cara ikilah sing disebut zikir, itulah jalan satu-satunya yang ditempuh oleh para alim ulama zaman rumiyin ingkang didamel sarana kendaraan untuk menghantarkan batin termasuk hati sehingga saged dugi sampai wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Saking dua dawuh menika saged kula lan panjenengan tarik benang merahipun bilih sinten sih sing boten kepingin sifat insan manusia kula lan panjenengan sing disebut batin ati akal pikiran ruh rasa ora kepengin iso bali ten gene sangkan paraning dumati. Cuman rata-rata menungso niku wau do bingung mergo mboten saged utawi mboten ngertos tata caranipun. Kadah tiyang ingkang bingung merga napa rumaose piyambake aku kiya wis duwe pimpinan utawi duwe kiai, duwe alim ulama guru, tapi kenapa batin niki hakikate menungso sing disebut ati kok dereng saged rumah suluk wusul rujuk likok kepanggih ketemu datang Allah dereng saged muwajah muka syafah murokobah langkung-langkung musyahadah nyawang datang kawontananipun Allah Subhanahu wa taala. Mula setelah para alim ulama mempelajari alat sing iso nyepetake kewusulan kanggone para salikin, kanggone para wasilin, ora ono meneh alat iku mau disebut dzikir. Mula keterangan-keterangan ingkang sampun nate dipun bahas ya iku bab masalah dzikir, mbuh dzikir jahr, mbuh dzikir sir, sing penting dzikir inilah alat satu-satunya yang bisa mempercepat hati kita terbebas dari belenggu termasuk hijab sing nutupi ati kula lan panjenengan selama niki. La bahasa fil fathi futuhiyah ingkang dipun aturaken dening panjenenganipun Syekh Ibrahim Al-Madduli ugi dawuh al-kashfu wa raf'ul hijab ingkang dipun dawuhaken dening panjenenganipun Al-Imam Madyan
niki badhe kula kaitaken kalian sejarah perjalananipun beliau panjenenganipun Sultanul Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani arikalane piyambakipun meraih futuhiyah termasuk meraih kasyaf, termasuk mengupayakan diri pribadinipun terbebas dari hijab. Mula monggo kita sareng-sareng buka manakibipun panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, meskipun kulolan panjenengan dereng apal, tapi setidaknya kulolan panjenengan meniko selalu membaca, membaca dan membaca. Mergo ten dusun kulolan panjenengan sampun kathah acara-acara ingkang dipun isi mawi membaca manakib. Pramilo kersane kulolan panjenengan boten tambah penasaran, monggo kita sareng-sareng membuka manakib biografi sejarah suluipun panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wonten ing unsur yang ketiga ten mriku dipun riwayataken, dipun sejarahaken bilih awal kasaf yang dialami oleh beliau Kanjeng Syekh. Beliau nate kedugenan nurun adzim, sebuah nur, sebuah cahaya ing pundi cahaya menika semakin besar, semakin besar, sehingga nur ingkang cemlorot kala wau padange ngebaki jagat. Semakin disawang dening beliau Kanjeng Syekh, lajeng nur kala wau mendo-mendo wujud sebagai rupa, nak kados sakniki mungkin kados rupane menungso. Kemudian surah, rupa, bentuk yang berasal dari nur sing mendo-mendo nekani dugeni beliau Kanjeng Syekh menika fanadat, lajeng rupa kala wau ngundang utawa matur dhateng panjenenganipun Kanjeng Syekh, ya Abdul Qadir, ana rabbuka wa qad abahtu lakal muharramat. Rupa sing kedadiane sangka nur niki wau lajeng matur dhateng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ya Abdul Qadir, ngertiyo sliramu, aku ana rabbuka, aku iki Tuhanmu. Mula waqad abahtu lakal muharramat, saat iki awakmu tak bebasake saking syariat, saat iki awakmu tak kai hukum ibahah, serba boleh, tidak ada kanggone seliramu termasuk hukum-hukum makruh apa meneh haram, kuabeh kanggone seliramu iku halal, kanggone seliramu iku mubah. Coba kata-kata niki panjenengan pahami kanthi estu. Dawuh niki tetep sak mangkeh enten gegayutanipun kalian bab masalah futuhiyah, kasyaf kalian raf'ul hijab,
engkang sakwau sampun dipun aturaken nukil saking dawuhipun Syekh Ibrahim kalian Syekh Madian. Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ketika piyambakipun kebuka mata hatinya ketekanan Al-Fatih sehingga futuhiyah kebuka ing hijab yang menutupi hatinipun panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sehingga piyambakipun nemoni muka syafah mergonopo hijab ingkang nutupi ati satir yang menutupi batinipun sampun rufi'ah diangkat dening Gusti Allah pramila al-mudhil al-dhur wujud nur ingkang mendo-mendo rupa ingkang jilmaan saking asma al-mudhil kalih al-dhuripun Allah ngeridu datang Kanjeng Syekh dengan kata-kata ana rabbuka. Coro bahasa tenggene kula lan panjenengan mungkin ning ati iku mau ana pengucap aku iki pangeranmu, yo aku iki sing kok goleki, yo aku iki sing kok sebut-sebut. Mula saat iki waqad abahtu lakal muharramat, saiki awakmu tak bebas saking sangka barang sing haram termasuk perkara sing makruh. Mula awakmu saiki tak kei hukum ibahah serba boleh. Mula hati-hati niki. Mpun kathah para alim ulama yang tertipu dengan al-mudhil al-dhur sing wujud rupa. Boh rupa ten mriku rupa napa mawon mendo-mendo dadi para nabi para wali bahkan para alim ulama bahkan ten mriku rupa utawa bayangan sing ora menyebutkan dirinya aku iki aku kae kados sing dialami panjenenganipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mula nak sampai waqad abahtu lakal muharramat hukum syariat kok dilanggar dening para dzakirin sampai menghilangkan hukum syariat. Contohnipun di antara hukum sing dilarang dening Gusti Allah adalah serik, nesu, senengarani wong, senengarani wong kae salah, seleh, sesat, iri, drengki, mairi. Iki mau termasuk waqad abahtu lakal muharramat. Sampai kulolan panjenengan ten ati niki kok tasih enten rasa serik, iri, mairi, drengki, seneng nyalahake wong. Berarti iki maulah kulolan panjenengan kebujuk ten gene dawuh perkara sing haram kanggone seliramu saiki tak halal lagi. Coba secara tidak langsung kulolan panjenengan menghalalkan perkara yang telah diharamkan dening Allah. Buktine kulolan panjenengan sih ono rasa serik, drengki, mairi, unek-unek Allah, suudzon lan sak panunggalani. Padahal kulolan panjenengan gandrung banget kalian manakib. Tapi kenapa kulon jenengan tidak mau memahami apa yang dikatakan oleh kulolan panjenengan? Salah si jini adalah kulolan panjenengan sudah merasa Allah kui yo aku kui mau yo Allah. Nak aku iki Allah berarti ora ono hukum kanggune aku terbebas dari hukum syar'an wa minhajan syir'atan wa minhajan. Niki dereng kebuka dawuh niki nembi awal dawuh niki dereng dikaitaken kalian bab mukasyafah. Monggo kita telusuri malih.
sak sambunipun rupa kembar rasa tunggal sing wujud tenggene kiwa tengene bahkan tenggene jerune dirine Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lajeng Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani ketika di temoni dipethuki bahkan Kanjeng Syekh menika diomongi bahwa ana rabbuka wa qad abahtu lakal muharramat. Apa reaksi yang ada di dalam dirini pun Kanjeng Syekh? Kola Kanjeng Syekh mangsuli datang fanadat pengundang-undangi bayangan niki wau. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ikhsa ya la'in. Niki adalah Kanjeng Syekh boten kula lan panjenengan. Kenapa Kanjeng Syekh kok malah mangsuli? Boten alhamdulillah aku wis wusul. Kenapa Kanjeng Syekh tidak matur alhamdulillah olehku zikir wirid wis ana hasile. Alhamdulillah aku wis ketemu karo Tuhanku. Buktine Tuhan matur ana rabbuka. Kenapa Kanjeng Syekh kok malah dawuh a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan, dari kata-kata yang dilontarkan, dari pengakuan-pengakuan yang dibahasakan oleh setan yang terkutuk. Ikhsa keparat kau ya lain hai makhluk yang terlaknat. Niki Kanjeng Syekh boten kula lan panjenengan. Umpama anggenipun kula lan panjenengan dikir kok pun dugi tenggene futuhiyah kasyaf lan raf'ul hijab. Mungkin kata-kata kula lan panjenengan niku boten a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ikhsa ya lain boten. Mungkin kula lan panjenengan iku bungah mergo rumangsa anggenipun riyadhah mujahadah lewat dikir. Rumangsa niku wis diijabahi dening Gusti Allah. Rupa napa kula lan panjenengan rumangsa ditemoni nur. Nur niku wau wujud rupa bayangan. Mbah niku bayangane ngaku, aku mbah iki, aku wali iki, aku sunan iki, aku nabi iki, aku malaikat iki, aku jin iki, aku kodam iki lan sak panunggalane. Mungkin kanggone kula lan panjenengan ana rasa bungah bangga. Beda kanggone Kanjeng Syekh. Lah kenapa Kanjeng Syekh niku wau kok matur ikhsa ya lain? Kenapa panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Jailani kok malah mengusir? Ora percaya, ora yakin dateng bayangan sing nemoni tenggene pribadinipun Kanjeng Syekh. Monggo kita telusuri dawuh niki malih. Saksampunipun iblis setan sing mendo-mendo wujud dadi nur, akhir setelah diusir bayangan sing wujud iku mau akhire pudar-pudar-pudar, akhire ilang. Balik tenggene suasana semula asale peteng balik peteng. Tapi bayangan niku wau saderenge kisah matur dateng Kanjeng Syekh. Najau tamini ente selamat dari godaanku ya Abdul Qadir. Seliramu selamat songko pengriduku wahai Abdul Qadir. Olehmu selamat songko pengriduku iku mergo apa? Bi ilmika, sebab ilmumu. Ilmu tentang nopo? Yo iku bi hukmi rabbika, tentang hukum syariati pangeran ira. Dadi oleh Kanjeng Syekh niki wau aman selamat
saking godoni tipu dayane setan sing mendo-mendo dadi Tuhan, dadi wali, dadi nabi. Mergo Kanjeng Syekh ngugemi nopo? Ya iku ngugemi ilmu sing membahas tentang hukum-hukume Allah, baik syariat dohir, syariat batin, syariat sir utawa syariat sir-sir utawa sing disebut. Mergo Kanjeng Syekh menguasai ilmu fikih, ugi syariate, ilmu tasawuf, ugi torekoi, ilmu tauhid sak hakikate, ilmu keyakinan sak makrifate. Iki maulah sing dadekake Kanjeng Syekh Abdul Qadir selamat saking pengeridunipun al-mudhil ador sing wujud bayangan kegelapan niki wau. Mboten namung niku, iblis setan sing mendo-mendo nur niki wau pun matur, oleh seliramu dir kok iso selamat aman saking pengeridiku, mergo awakmu wafik hika, mergo awakmu paham fi ahkami manazilik, paham tentang derajat, tentang tahapan-tahapane suluk, tahapan-tahapane wusul. Dadi niki waulah, niki wau mergo Kanjeng Syekh ngugemi perkara loro. Nomor siji, Kanjeng Syekh sadurunge latihan suluk wusul mergo piyambakipun menguasai ilmu syariat, ilmu fikih, tasawuf, tauhid dan keyakinan, plus amaliyai tenggene syariat toreko hakikat dan makrifat. Boten namung niku, beliau pun juga paham wa fikihika, memahami tahapan-tahapan dikir, tahapan-tahapan usul fi ahkami manazilik, yaiku memahami tahapan-tahapan sing enten kegayutanipun kalian dikir, sing enten kegayutanipun kalian kasful hijab, termasuk futuhiyah fil qalb. Mula para hadirin wal hadirat, wajib kanggo kula lan panjenengan saderenge kula jenengan berangkat suluk, berangkat wusul, kula lan panjenengan kedah golek ilmu riyin, golek guru riyin, golek wong tuwa sing iso didik ngarahake kangge perjalanan batin, kangge perjalanan suluk iruh kula lan panjenengan. Amargi napa perjalanan niki amat sangat rawan sekali dari kesesatan yang memang sengaja diberikan oleh Allah lewat Asma al-Mudhil, lewat makhluk Allah sing diwastani iblis talbisun. Saklajengipun iblis utawa setan sakdurunge pamitan karo Kanjeng Syekh, setan pun juga dawuh kalih Kanjeng Syekh, wahai Abdul Qadir, padahal sakdurunge seliramu iku mau melakukan wusul, melakukan suluk, sudah hampir ada sabeina, wis ono golongan 70 bahkan lebih dari itu, tak ridu tak godo lewat coro sing aku iku mau ngetok marang seliramu. Wakod al-laltu niki dawuhi setan, aku telah menyesatkan
hampir ada 70 golongan yang belajar untuk suluk, belajar riyadhah dan mujahadah dengan cara yang saya gunakan untuk menggoda kamu. Tapi rombongan jamaah golongan-golongan biyen iku mau kena tipu dayaku. Dhe'e ngira, dhe'e berpikir bahwa oleh zikir iku mau wis membuahkan hasil. Dia menyangka kalau dirinya telah wusul, padahal wusulnya dia itu bukan kepada Allah Zat kang suci. Tapi sejatine wusuli wong-wong sing tak godo, terus dhe'e iku mau ketipu, padahal wusuli iku mau karo aku. Aku al-mudhil, aku zat yang kotor, bukan zat yang suci. Niki para hadirin wal hadirat, ingkang dados pertanyaan kanggone ati batin kulonan panjenengan, mungkinkah awake dhewe niki wau akan selamat tanpa adanya pembimbing? Apa to awake dhewe bangga diri, rumangsa olehku belajar suluk, olehku zikir, olehku riyadhah mujahadah lewat nopo kemawon? Mbah lewat khulwat, mbah lewat poso, poso nopo kemawon, lewat wirid, lewat zikir dan lain-lain. Apa toh kula lan panjenengan ketika didatangi wujud sing kados diterangake niki wau, kula lan panjenengan akhire bangga diri, lupa diri bahwa zikir wiridku wis ketekanan warid, zikirku wis ketekanan karomah. Napa niki kula lan panjenengan akan ketipu dengan rikodayane setan wa ikhwanihi? Mula sepindah malih kula emotaken dateng panjenengan, wahai jamaah istighosah al-karomah padepokan Jagataru, berhati-hatilah. Ini jalan sangat rawan sekali, bagaikan sebuah telur berada di ujung tanduk. Ojo sampai kulolan panjenengan kepleset kesasar hanya karena setitik nur cahaya yang mendatangi kulolan panjenengan dan ngaku, aku iki Allah, aku iki malaikate Allah, aku iku nabi iki, aku iki wali iki, aku iki wong biyen sing tau urip ning alam dunya. Aja sampe kula lan panjenengan bangga diri dengan peristiwa niki wau. Saklajengipun para hadir wal hadirat, gandeng Kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al-Jilani dika ingerti dening setan bilih wong-wong sing biyen tau belajar riyadhah mujahadah, belajar suluk lewat zikir, lewat wirid dan lewat amalan-amalan apa saja yang dulu pernah dijalani oleh orang-orang sebelum Kanjeng Syekh, dan roto-roto wong-wong sing digodho iku mau gagal. Akhirnya piyambake anut karo apa sing di omongake dening al-mudhil sing mendo-mendo dadi setan iki wau. Akhire apa yang terjadi? Mulai zaman riyin pun kathah aliran-aliran sesat yang tidak berpegang teguh kepada hukum syir'atan wa minhaja, hukum syarak. Mula akhire pecah golongan torekoh dan gini berbagai macam golongan, di antarani pun yo iku piyambak yang gadai hukum ibahiyah serba bulih. Jadi hukum syariat pun tidak diberlakukan kembali, hukum syarak tidak dipergunakan tenggini kehidupan dunia niki. Piyambak yang mengelabui jamaah, piyambak yang menipu dengan tutur kata bahasa sesuai dengan tuntunanipun setan lewat hawa nafsunipun,
sehingga dengan kata-kata yang diucapkan dengan tutur kata sing wis dibumboni dengan bumbu yang sedap, akhirnya jamaah iku maudo bertekuk lutut terlena mergonopo bahasane iku mau memang ngedap-ngedapi. Bahkan roto-roto jamaah iku mau do terlena dengan istilah boh niku warid, boh niku hikmah, boh niku keramat sing dinduai para guru-guru nipun. Sehingga dengan adanya khurukul adat keramat sing dinduai guru-guru sing membimbing para jamaah, akhiri ndadekake lupa daratan, lupa lautan. Piyambakipun juga melepaskan diri dari hukum syariat. Akhiri nopo perilaku lahir batini nyimpang songko syariat toreko hakikat ma'rifat. Mula sedaya warga BJT, tolong jenengan ugemi pengkajian malam Rebu supaya anggenipun kula lan panjenengan belajar suluk insyaallah diparingi aman damai sentosa dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ten gene manakib dipun jelasaken malih ketika panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dipun tanggleti dening salah setunggalipun tamunipun wakilah. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, bima arafta annahu syaitan. Wahai Kanjeng Syekh, yo ana apa? Bima, dengan apa? Kalih nopo? Arafta panjenengan kok ngertos kenal nak niku wau kok mendo-mendone setan? Dengan apa panjenengan niku wau kok tahu bahwa sing nemoni panjenengan, sing ngaku kalau dia itu adalah poro leluhur, poro alim ulama, poro kiai-kiai sing wis situ, poro nabi, bahkan malaikat, bahkan mendo-mendo ngaku nak aku iki Allah ya Tuhanmu, sing kok sebut ya sing kok goleki selama iki. Napa jawabane Kanjeng Syekh? Jawabane Kanjeng Syekh, oleh aku ngerti nak iku musyaitan ya min qaulihi, dari bahasa yang disampaikan olehnya, oleh bayangan, oleh rupa kembar rasa tunggal iku mau, ya iku dawuh abahtu lakal muharramat. Oleh aku ngerti faham nak sing nekani aku iku mau adalah palsu, mergo aku ngerti dari bahasa yang disampaikan oleh bayangan tersebut, yo iku abahtu lakal muharramat. Fa'alimtu sing tak ngerteni nalikone aku ngaji karo poro guru-guru, poro kiai, poro syekh-syekhku, annallaha la ya'muru bil fahsya. Sak ngertiku nalikone aku diwejang kalih guru-guru syariat, guru torekoh, guru hakikat, yo guru makrifatku, Allah selamanya tidak pernah yang namanya menghalalkan sesuatu yang sudah diharamkan. Allah tidak pernah memerintahkan kepada hamba-hambanya dengan sesuatu yang tidak baik. Niki mulo na'udzubillah thumma na'udzubillah, banyak ikhwanul muslimin yang terjebak tenggene niki. Piyambake dengan bangga, aku hasil, aku berhasil olehku riyadhah dan mujahadah, olehku topo broto ning gunung kae-kae-kae, ning gua kae-kae-kae, olehku riyadhah mujahadah lewat poso muteh,
lewat ngebleng patang puluh jidino, lewat aku dipendem, lewat aku gantung, lan sak panunggalane saiki wis membuahkan hasil. Padahal ten mriku jelas diaturake di kapan onor yaluh dan mujadah, kok ten mriku ngelanggar tatanan syariat, tetep niku hasile adalah laknat. Mulo hati-hati niki para hadirin wal hadirat. Mulo dari peristiwa yang dulu dialami oleh beliau Kanjeng Syaibul Ghaz Al-Jalaini ingkang sampun tertulis dengan jelas tenggeni unsur yang ketiga, manakipipun Kanjeng Syekh akhire kula lan panjenengan sakit ngertos bilih kasyaf futuhiyah utawa raf'ul hijab niku dibagi menjadi dua. Enten kalane futuhiyah rabbaniyah dan futuhiyah syaitoniyah, utawa sing disebut kasyaf rabbani dan kasyaf syaitoni. Tulung niki jenengan emot-emot kanthi estu nggih, supaya mangkih panjenengan saged bedakaken endi to sejatine kasaf sing sejati lan kasaf sing fatamorgana sing palsu. Kula wangsuli malih, nak dipun tingali saking sejarah yang dulu dialami oleh beliau Kanjeng Syamtil Qadir Al-Jilani, akhire saged di ringkes menjadi dua hal. Futuhiyah kebuka ing ati, tondo-tondo nak zikir wirid kulolan panjenengan niki wawis ono buai hasile. Kulolan panjenengan mestine bakal mengalami tenggene pembagian dua hal niki. Ingkang pertama yaiku sing disebut futuhiyah rabbaniyah, sing nomor loro futuhiyah syaitoniyah utawa kasyaf rabbani dan kasyaf syaitoni. Kasyaf rabbani utawi futuhiyah rabbaniyah niki wau dipun bagi dados kalih. Ingkang pertama yaiku sing disebut khisi, sing nomor loro khiyali. Dadi kasyaf robani utawa futuhiyah robaniyah niku dipun bagi menjadi dua. Yang pertama sing disebut khisi utawa kasyaf suari, sing nomor kalih khiyali utawa kasyaf maknawi. Kasaf suwari utawa khayali niki dipun bagi malih dados tiga. Niki tolong mangkih jenengan pahami piyambak, kersane mangkih jenengan nak pun dugi tengene kasaf futuhiyah mangkih jenengan boten bingung. Ciri-ciri utawa pembagiane kasaf suwari utawa hisi adalah satu, terjadinya kasaf hakikat basyariah, sing nomor loro munculi kasaf hakikat misaliah utawa amsaliah, sing nomor tiga hadirnya kasaf utawa futuhiyah hakikat kolbiyah. Niki adalah pembagiane tengene kasaf suwari utawa tengene hisi. Sing nomor kalih kasaf maknawi utawa sing disebut khiyali niku nggih dibagi menjadi tiga. Yang pertama adalah kasaf firruh, yang kedua kasaf
fi sirri utawa fil khafi. Sing nomor tiga adalah kasyaf fil akhfa. Mana mungkin ahli suluk, ahli wusul orang mengenali iki, kok piyambake ngaku aku selamat. Kula tak roh wonge. Mula kula lan panjenengan iki butuh pembimbing, butuh guru, butuh kiai. Mergane mangke kula jenengan nak ngalami iku saged curhat, melaporkan hasil dari futuhiyah kasyafibut. Mula niki kula terangake kedhik. Sing penting jenengan paham ciri-ciri ini pun seorang salik yang sedang suluk lewat dikir piyambake kedugenan sing jenengane futuhiyahipun al-fattah utawa kulon jenengan kedugen kasful hijab, kebukae hijab, yaiku sing nomor siji kulon jenengan manggon ten gene kasaf hisi. Sing pertama sing disebut hakikat basyariah, kula lan panjenengan niku diparingi ngerti dening Allah lewat bahasa sing enten ten gene donya. Kula contohake kersane jenengan paham tondo-tondone. Mungkin kulonan panjenengan melaku-melaku ningkono kulon jenengan kepanggih kalian desa wono salam. Wono kui alas salam kui yo. Ya selamat. Oh berarti intine Gusti Allah kui ngekai aku kabar lewat tulisan di dalam diriku kuwi ana hutan sing kudu dislametake ben penghuni-penghunine kuwi mau ya do slamet. Niki contoh kecil. Kula njenengan jalan-jalan ten jalan pantura. Terus kula njenengan diselip mobil ning mburine ana tulisan sangkan paraning dumadi. Akhire kula njenengan ngerti, oh aku dilingi ke Gusti Allah. Kon cokat caket ndang tumuju ningone Allah. Iki maulah sing disebut kasaf hisi sing manggon ten gene hakikat basyariyah seorang anik. Niki contoh mawon. Niki mangke jenengan kembangake piyambak. Sing nomor kalih, tondo-tondo nak seorang salik niku wau pun kebuka. Mata hati ini pun, mata pikiran ini pun piyambake dilewatake dening Allah lewat nopo? Kasyaf hisi yang kedua sing disebut hakikat amsaliyah. Contonipun kulolan panjenengan turu ndelalai mimpi dia jak-jak asu. Akhirnya nopo kulon jenengan tangi. Akhirnya kulon jenengan paham, ya Allah berarti diriku iku mau masih dikuasai oleh nafsu sabu'iyah. Ya Allah berarti aku kudu temen malih oleh riyadhah dan mujahadah oleh dikir. Semanten ugi kulonan panjenengan diketokake diduduhake dening Allah tenggene alam amsal amsaliyah tenggene jiwa kulonan panjenengan mbuh ten mriku lewat alam mimpi mbuh lintasan tenggene jiwa tenggene batin kulonan panjenengan. Misale niki misal mawon contone kulonan panjenengan iku kok dijaluki tulung wong. Pripun Kang niki kula kok
loro ramari-mari, dan loro apa sirah kuki. Delalain ning batin iku enten bayangan mak kelelap roh uwit kelor, uwit kelor boten godhong. Akhire napa? Oh, ya tak jipuke wit. Ngene wae Kang. Sampeyan godhong uwit kelor engko digawe adus sedina ping 3. Niku bahasa-bahasa amsalia. Tapi sebenarnya bahasa amsalia niku mboten ngoten teke maknane. Walaupun toh iku umpama dicakake kok mandi manjur alias saged nambani penyakit niku. Tapi kanggone seorang salik itu bukan tujuan asli. Kenapa kula jenengan ketika dicurhati orang seperti itu kok muncul uwit kelor kasebat? Lah, ewan dini ciri-ciri kasaf hakikat amsaliyah niku, perkara niku tidak bisa diulang kedua tiga kali. Misale niki wau ana wong curhat terus kon godhog wit kulit wit kelor gawe adus, terus piyambake niku wau kok ditularake karo wong, aku mbiyen kok dikandani kang kae godhog kulit wit kelor ku mari kok akhirnya tiru-tiru, iku mboten bakal iso mari. Semanten ugi wong sing ditangkok iku mau kok nularake meneh karo wong liya, itu pun juga tidak mandi. Karena cukup sekali, karena iki bab masalah kasyaf sing disebut hakikat amsalia. Contone malih ana ibu-ibu duwe anak cilik digowo ning ngene wong tuwa. Wong tuwa iku mung ngomong, "Mbak, napa, Mbah? Sampeyan apa ngeteki gawe ndek iki?" "Nggih, wah, anake sampean iki kena sawan berkat." Iki contoh. Contoh mawon. Bayangan sing muncul ten gene hakikat amsaliyah niku sebenere mboten niku tujuane Allah niku. Nak dimaknani niku koyok ngeten. Kenapa bahasane kok kena sawan berkat? Walaupun engko dideplokake berkat terus anake ku ndelale yo adem, tapi maksudnya Allah maringi bahasa amsal niki wau ngeten. Intine kuwi nalikane makane ku mung ngetiki gawe atine grundel, mergo entek nggawa beras akeh, panganan akeh, rek entek mbalekake mung segone sithik, panganane sithik, lawoe yo ora mejaji. Dadi sawan iku asline muncul dari nafsunipun mbokipun sang jaban bayi. Jadi niki butuh takwilan, butuh pemahaman. Lah ngeten niki mangkeh berarti napa? Niki mangkeh ketemune tenggane kasaf syaitoni. Jadi nak kasaf robbani niki ketika mendapatkan bahasa ngoten niku, piyambake tidak berani melangkah, tapi dimaknani secara detail. Nak piyambake kok langsung mengambil jalan pintas, dijibukke kelokok paniwet kelor mari, berarti mangkih kulon jenengan. Faunambi ukum bima kuntum fi takhtalifun, faunambi ukum bima kuntum tak malun. Awake dhewe bakal nampa karma mergo apa nyalah gunakake bahasa amsal niki wau. Mula hati-hati para hadirin wal hadirat. Mula bolak-balik kula pun matur, warga PJT kuwi ora ana pak dadi dukun, ning dadi wong sing ma'rifatullah, supaya kulonan panjenengan dari Allah iso kembali tenggene Allah. Jogonen
batin ati kula lan panjenengan. Ingkang nomor 3 sing disebut kasyaf hakikat qalbiyah. Ciri-ciri ini pun nak tiang kalau wau dilewatkan, melewati hakikat qalbiyah piyambakipun menika dipun werohake, dipun temokake dening para jiwa sukmo alami para anbiya wal mursalin, para leluhur-leluhur ingkang sampun ngerumiyini dateng kita sedoyo. Piyambake dugi mejang, piyambake maringi sesuatu lan sak panungganane. Lah kuwabeh sing ditemoni kaya ngoten niku nak manggon ten gene kasyaf rabbani, sang salik kudu lapor ten gene guru pengampuntenipun, nyai kula niku kok sering ketemonan niki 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 niku pripun. Nak ten gene awal niku nggih ngeten. Nyun sewu yai, kula niki kok angger ketemu tulisan niku hati kula kok greg. Niku greke kula niku pripun? Oh, jenengan niku berarti dilewatake ten gene kasaf basyariah, hakikat basyariah. Terus kula niku kadang nak mimpiku ketemu ngeten-ngeten. Oh, berarti jenengan niku dilewatake hakikat amsaliah. Kadang kula niku ditemoni ngeten-ngeten, bahkan kula mboten turu di antara sadar dan tidak, bahkan kula niku nggih sadar penuh. Kok ditemuni ngeten-ngeten, oh jenengan berarti dinggonake dilewatake dening Allah ten gene kasaf hakikat qalbiyah. Ning kabeh iku mau sang guru bakal jawab, sapa sing jenengan temoni niku? Jeng Sunan Kalijaga. Oh, ngeten berarti. Jeng Sunan Kalijaga niku ora nggadahi asma sing jenenge Raden Syahid. Berarti jenengan iku intine diperintah dening Allah kon musyahadah, aja mandek ten gene mukasyafah. Lah carane musyahadah iku awale Kalijaga jogonen kalimu, tempat mengalirnya darah, tempat mengalirnya hawa, tempat mengalirnya urip sing diarani dikir mlebu metune napas. Oh ngoten. Iya. Dan nak gurune mboten ngerti, wah berarti jenengan iku wis ana tanda-tanda wusul kan? Mboten. Malah sang guru niku ngeikan dan hati-hati, hati-hati kan. Niku hanya sedikit dari coba utawa balak yang diberikan oleh Allah untuk menguji jenengan. Jangan sampai jenengan berhenti mandek terlena, terkipu-kipu tenggene makom niku wau. Niki adalah mukasyafah. Rabbaniyah sing tenggene hisi. Lah bagaimana dengan futuhiyah rabbaniyah yang kedua sing disebut khiyali utawa kasyaf maknawi? Pertama, kadang seorang salik saking kentenge oleh dikir, oleh riyadhah mujahadah, dilewatake, dinggonake tenggene nopo kasyafiruh, piyambake diketingalake dening Allah, yo iku lewat asma, asmane Allah, mulai dari Rahman sampai As-Sabur. Piyambake dengan mata batine niki mergo kebuka hijab sing nutupi ati, piyambake diduduhake dening Allah tentang hakikate Asmaul Husna. Niki mboten sah kula dawa-dawake, mangke jenengan nak kadang dilewatake mriki tetep jenengan kenal. Yo umpama contoh kecil nggih, contoh kecil mawon lah. Ujuk-ujuk jenengan iku ana rasa welas, keimbuh banget. Jenengan iku koyok-koyok kudune kok apik,
nyuwun sewu niki. Apik nulungi wong sak roe. Kadang-kadang niki kesabarane kok luar biasa. Dan lain sebagainya. Niku hanya gambaran kecil. Tapi ada yang lebih-lebih dan lebih detail lagi tentang hakikat firuh niki mau. Terus ana kalane kula lan panjenengan oleh istiqomah mulazamatu dzikri mudawamatu dzikri kula jenengan dilewatake sing jenengane hakikat utawa kasyaf hakikat fil khafi. Akhir kula jenengan dituduhake sir rahasia rahasia sifat wajib Allah. Niki pun boten saged dibayangake malih niki. Karena niki adalah alam di luar jangkauan insaniyah utawa basyariyah menungso. Mangke jenengan tetep dinggonake ten kene niki. Langsung sing terakhir. Ono sing dinggonake lewat nopo sing disebut kasyaf. Sing terakhir ya iku mukasyafah fil akhfa, ya iku piyambake dikenalake dening Allah dateng zatipun Allah piyambak. Nak mbon niki nggih mbon boten usah dibahas malih. Intinipun sinten kemawon yang mempunyai himmah cita-cita yang luhur. Mula piyambake iku mau kudu anut karo aturan main. Mula nak ditingali saking sejarahipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani anggenipun piyambakipun suluk. Ternyata ada dua hal sing perlu kula jenengan imut-imut. Yang pertama, kula lan panjenengan angger oleh belajar suluk kok muwafaqah bisyari utawa muwafaqatu syari sesuai dengan aturan syariat thariqah haqiqat ma'rifat, tetap kula jenengan bakal melewati kasyaf rabbaniyah. Mbah niku hisi, mbah niku khiyali. Tapi nak oleh kula jenengan belajar suluk riyadhah mujadah kok mukhalafatu syari melawan aturane syariat thariqah haqiqat ma'rifat, berarti kasyaf sing kula jenengan tampi ya iku kasyaf syaitoni. Hati-hati niki. Nah ciri-ciri ini pun pripun wong sing dinggonake ten gene kasyaf syaitoni. Kasyaf syaitoni niku nggih dibagi enten kalih. Sing pertama adalah kasyaf istidroji, sing nomor kalih kasyaf dolali. Istidrojiun kaliyah dolaliun. Ciri-ciri ini pun tiang sing dinggonake tenggene kasyaf istidroji adalah pertama, ketika dia melakukan riyadhah mujahadah, dia mukhalafatu syar'i, ngelawan aturan syariat. Pertama, niat. Niatipun piyambak niku adalah kepengin ABCD. Contohnya, kulon jenengan ngelakoni amalan wirid dikir ABCD, tapi niate atiku ben kebuka hijabe, aku ben dadi wong sing ngerti sak duriwi narah, aku ben dadi iki, ben dadi iki, ben dadi iki. Iku maulah sing disebut mukhalafatu syar'i. Sing nomor loro, ketika riyadhah mujahadah piyambake mboten ngertos sing disebut dalane usul, alamate usul sing dituju ketika usul. Jadi orang duwe kendaraan umpama duwe ora roh rute dalane, ora roh alamat yang dituju, apa meneh kenal karo yang dituju. Sing nomor tiga, piyambake suul adab.
Maksudnya pripun ketika dia melakukan riyadhah mujahadah, orang gowo tatanan hukum syariat, ora ono wudune aduse kudu melakukan ngene ngene ngene, intine adalah bertentangan dengan hukum syar'i. Mula nak ana wong lakon koyok ngeten iki wau, berarti kasyaf yang akan diterima adalah kasyaf syaitoni utama futuhiyah syaitoniyah. Mula kula jenengan mboten sah kaget ana wong iso nerawang kene Jakarta roh. Kadang kene Jakarta ngerti wong kae kikik turu, wong kae kikik mbut gawe, wong kikik mangan dan lain sebagainya. Ampun kaget. Delok nalika perjalanan suluipun mukhalafatus syar'i apa muwafaqatus syar'i. Kira niku tok kelolaan panjenengan anggenipun bedakake. Mula jaman sakniki kathah wong sing ngerti sak durunge winarah, bahasane kathah wong sakniki sing duwe titel ning aulia syaiton. Wali syaiton, wali-waline setan, aulia isyayatin. Mboten aulia Allah. Ciri-cirine yaiku ketika piyambake suluk dia mukhalafatu syar'i. Bahkan ketika piyambake wis nganggep dirine itu adalah hasil wusul, piyambake ngelirwakake melupakan tatanan syariat, tarekat, hakikat dan makrifat dan lain sebagainya. Iki hati-hati para hadirin wal hadirat. Awas warga BCT, ojo sampai bersekutu dengan orang-orang tersebut. Hati-hati. Terus yang nomor loro, kasaf syaitoni sing nomor loro adalah dilali. Sami hasil dari riyadhah mujahadah yang mukhalafah nulayani hukum syara adalah dia menjalani atau bertemu dilewatkan dengan niku. Hakikat firruh mukasafah hakikat fil akhfa fil khafi. Sami podo ning bedane itu adalah awal dari perjalanan sesuai dengan tatanan syariat napa mboten. Mula kangge penutup acara dalu niki sepindah malih panjenengan kula wanti-wanti. Kula njenengan sing diugemi cuman siji wae lah rasa hakeh-hakeh. Buah dari anggenipun kula njenengan belajar suluk lewat dikir adalah munculi akhlakul karimah. Nak tenggeni manakipun Kanjeng Syekh wa min karomati, di antara keramat-keramate Kanjeng Syekh. Kanjeng Syekh iso mabur, Kanjeng Syekh iso nyabdo, pitik mati urip meneh. Tapi kanggene kula njenengan wa min karomati, di antara keramat-keramate warga PJT adalah akhlakul karimah. Wah, warga PJT keramate mentu. Rupa napa? Sabari luar biasa, ridhone luar biasa, ikhlase luar biasa. Mun nikulah sing kula karepe di antara keramat-keramate warga PJT adalah li utammima makarimal akhirat. Biyen warga PJT asale medit saiki blubune pol. Ora duwe rasa iman belas. Terus biyen iku dono sunan saiki sabuar. Biyen sing asale emosine mencak egone terlalu gede saiki wis belas. Niki maulah arah perjalanan sedaya keluarga besar Padepokan Jakarta Rup harus menuju tenggene innama buistu liutammima makarimal akhlak. Keramate warga BJT adalah akhlakul karimah, budi pekerti sing luhur. Mugo-mugo anggenipun kula lan panjenengan belajar suluk lewat dikir niki dipun paringi maunah kekuatan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok menawi anggenipun kula matur kathah klentah-klentunipun kathah kekhilafanipun. Ihdinash shiratal mustaqim. Mugo-mugo kula lan panjenengan dipun tetahaken dening Allah wonten margi ingkang estu dipun rindu dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kula pungkasi
Wallahu al-muwafiq ila amri wa tariq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.